Dari ku apa hubungannya karo iku? Sampai ana sing ngomong di dunia gak ana apa-apa, ana pangeran. Gila yang disadari ku gak ono apa-apa anjene. Gila yang disadari gak ono apa-apa krana nggendengi Sang Pencipta. Melupakan lafal-lafal, melupakan ayat-ayat. Nah itu yang dia cintai sesungguhnya mengingat sang pembuat, melupakan ciptaannya. Nah niku Mas Wahid. Dadi dhek niku wau krana zat niku mboten enten fisike. Tasik bingung, tasik yok nopo sampai enten ilmu gila yang disadari. Ya lali anak, lali bojo, lali donya. Nah niku bahaya kanggone tiyang sing nglampahi iman dateng Allah lek wis keluarga. Dadi lek wis keluarga cukuplah dilaksanakan ibadah hukum secara syariat. Nah niku kuwatire lek wis duwe bojo dilakoni ngono iku mang teter kabeh. Nah iku ujiane gedhe Mas Wahid. Dadi ujiane gedhe lek gila yang disadari dalam posisi ngelakoni berkeluarga. Iso-iso nggih sesat, iso-iso meninggalkan tanggung jawab ekonomi kepada keluarga. Lah lek bujang enggak masalah. Nah, iku enak nang bujang di kono. Tapi kadang di doktrin kene diwalak-walik. Lek burung keluarga kate kelakuan ganjarane mek situ. Lah lek wis keluarga ono ganjarane sembayang sing barenge ganjarane utuh. Lah iku. Kenyataane lek dilakoni temenan lebih aman dengan yang belum keluarga. Karena enggak ada tanggung jawab neng keluarga termasuk nafkahi bojo, anak, duwe apa bae kok enggak ada. Tapi ya iku mang Mas Wahid lebih biasanya yang cepat mencapai ilmu gila yang disadari itu tadi cepat yang bujang tapi ya juga dengan ujian berat. Saat bujang itu kan butuh syahwat dilampiaskan tapi ngadepi neng Allah, mongko Allah cepat mencintai sehingga sering terjadi di luar syariat nggih termasuk salat sing tak kula terangaken niku wau niku krana Allah niku pun sanjang ada 3 macam nanti setelah meninggal tanpa hisab. Nah itu arek bujang sing enom mencari cintanya Allah ngoten umume. Loro perang, telu mati husnul khotimah maceme akeh lek mati perang ya tembak apa iku kan maksudnya. Lah niki mboten enten hijabe langsung dipari semerap dateng Allah nggih langsung dilebetaken ten surgane Allah. Nah niku nggih termasuk lari bujang niki wau mboten nglampahi keluarga krana nggih goleki sing hakik kebenerane dat tuwa sampai dia menerima ilmu gila yang disadari. Ilmu gila yang disadari ini mboten enten kitab sesungguhnya, mboten enten tulisane. Moko sing ngalami mangke bisa keluar sendiri lewat mulut ini bahwa diri ini menjalankan gila yang disadari. Sampai sholat nyanyi, sampai apapun nyanyine diaranoh nang Allah. Ah niku termasuk nggih niku wae eco-eco tilem, eco-eco yok nopo langsung sholat secara nggih hakikat niku wau mboten perlu kiblat. Karena sesungguhnya lek wis ngoten kiblate apa mboten ten kilen karena Indonesia iki enten kilene Ka'bah, timure Ka'bah nggih. Nah niku dados mboten enten kiblat niku wau lek tiyang sing ngalami gila yang disadari nggih salat niku wis mboten wudu, klambine nggih mboten karuan. Terkadang nggih aurat niku wau wis bladang-bladang mboten karuan. Lah niku namine umum Allah bertajali di dalam dirinya zat tuwuh niku wau. Mongko lek wis mengenal dadi ilmu mboten bingung malih lek mengalami bahwa
dirinya sudah dipilih Dzatullah untuk bersemayam. Pun mengenal diri ini, setelah diri ini dipilih oleh Allah, umume ares Dzatullah. Nah niku wis mboten bingung wis karena ngalami bahwa ini haknya Allah. Lah itu Mas Wahid. Inti ilmu yang bila disadari dirujuk ke arsnya Dzatullah, tapi tidak 24 jam kalau manusia. Nggih, pun jelas Mas Taufik napa mawon? Anu niku Mas, untuk kan sholat di saat gila yang disadari enggak? Nggih. Tingkat kesadaran ini menungsa nih ya Mas. Oh. Tingkat kesadaran saat Allah niku bertajali ngoten mawon nggih. Cek mboten niku malih. Nggih. Umum mawon cek mboten ngendeng, cek mboten ngrusak pikiran, keimanan mboten nggih. Nggih. Tingkat kesadaran manusia yang sudah dipilih oleh Allah menjadi arahnya tak ada sama sekali sifat manusia ini sehingga oleh Allah dijadikan arasnya lanjut. Lek sik enten akal pikire ya apa wujude Dzatullah, ya apa lek mlebu nang awakku ya apa niku mboten disentuh ten Allah. Mboten. Krana dhek betuh pikiran sian, tapi lek wis kosong berserah diri pada Allah, mongko niku Dzatullah niki semerap. Arek iki turu tak tangekno, tak kenekno, lalu tak jadikan arep saat tidur itulah fungsi akal pikirnya manusia tak berjalan. Kati lapo kati nung turu, boten. Lah niku Allah mempunyai kehendak. Kapan arek iki kena tak dadekno arep. Arek sadar total gak kena sik go pikirane. Ha iku pencarian aku sangkakno ana wujude wong aku jelas, aku tak berwujud seperti makhlukku kan. Nah, setelah lare niki wau tilem nggih niku langsung dicekekel didadosaken. Didadosaken. Akhirnya dirinya mengenal bahwa Dzatullah niku ngeten, bahwa niku ngeten. Akhirnya nggih radi mboten kados niku wau. Sampai ngalami sholat tanpa wudu, sampai ngalami sholat nggih klambine asal-asalan. Setelah dia mendapatkan ilmu dari Allah, ngerti nggih lekat di dalam dirinya syariate akhirnya. Mongko menika kula sanjang. Bila yang disadari Allah hadir di diri, Allah bertajali di diri niku wau letake ten syariat kudu bersih. Lah niku Mas Taufik, Mas Wahid. Krana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih mboten jadab, nggih mboten aneh-aneh. Nggih, niku Mas Wahid dados letake gila yang disadari niku wau Allah bertajali di diri nggih ten syariat. Nah niku nggih Mas Wahid nggih lek ninggalaken syariat niku wau dalam ujian yang Allah, diuji nang Allah, dikenalkan dirinya kepada Dzatullah. Setelah kenal nggih balik asal malih ten syariat. Nah, lek terus terlena ten mriku maka bisa dinyatakan dados wali jadab. Nah niku wis lek ngoten malih nggih ceritane pun beda, ilmune nggih beda. Nggih napa malih Mas Wahid? Yang menjadi saksi Kan sholat. Nah niku nggih saat kita niki Mas Wahid nggih tidak sinkrone akal pikire menungso sifat kemenungsaane niki kalian ke akal keimanan yang di dalam diri menuju kepada Dzatullah. Sering kita diberi ilmu oleh Allah karena tidak sinkron. Awak iki mang turu enten perwujudan kita yang sholat. Lah niki nggih enten perwujudan kita yang sholat sendiri, nggak sinkron. Sifat fisik kemanusiaan ini kalian sifat keimanan ini sendiri-sendiri. Nah itu Mas Wahid kesendiri-sendirian lah itu, maka tasik diparingi ilmu malih dateng Allah. Diparingi ilmu malih dateng Allah lek pun ngerti istiqomah dilebihi malih, mangke diparingi ilmu dateng Allah ada yang di dalam diri utuh keluar, diperkeluarkan oleh Allah, dipengenalkan oleh Allah alam-alam yang tak tertangkap oleh akal. Niku nggih fisike meneng ten mriki tapi enten perwujudane sing bidal niku enten sing semerap di dalam diri, walaupun diri ini sudah akal pikir manusiane mboten berfungsi.
ada yang di dalam diri dijadikan saksi oleh Allah. Niku sinten kula kiyambuk mboten saged nerangaken sapa sing dadi saksi fisik ini yang bisa melihat ke sana, karena ini juga tak ada fisik bentuk makhluk apapun, tapi ini saya tidak berani mengatakan ini zat. Mboten, niki rahasia pun Allah. Mongko kula mboten saged ngarang-ngarang krana kula mboten cemrap wujude, tapi saged dadi saksi diri. Diam di sini ada yang keluar menuju ke alam ilahiyah, alami Allah, alam ruh, jatuh, alam sedanten-danten menika. Lah niki kula ngapunten Mas Wahid, dadi kula mboten semerap ingkang sapa sing sak benere dadi saksi awak iki mang sing sampe iso ndelok perwujudane awak dhewe iki mang budal ning kono. Kenyataane fisik ini sudah mati, sifat manusiane. Cukup semata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.